Sinawang datan mbok seni warah ana lho nek ora iso Mbak nyawang wong yu leman syutinge Kang Hardi Jan Jos kok mangkok juragane melu nyambut gawe emang mau mlaku loro oh ngoten iki alhamdulillah rekoso tak lakonane angger aku entuk nyawang wong ayu kelambimu abang yen mati aku wis kurup angger tresna Kang Sun ku mok tampa ki joke wing angah ngono oleh Kang buka celuk monggo saumpama isih ana rasa tresna kang sumlempet papan sajeroning nala tak kegadang ojo kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen ndang kondo dimenati muraling sem ora ilok selawase mongko endep mongko bisa gawe goreng pengangen rada suwe aku kowe seneng rasa kangen uga tresna saiki ning jebul tuwa rasa juwa dipercaya tresnamu ora prasaja olah tamu marang aku katon siji sajak sengit yen ketemu malah ngecek doa seku apa kapunggel semene mongko tresno selawase kanggo kowe Putra Dewa Pemudan kawula mijil saking tlatah Gading Pangkel Watu Lima Bapak Yatimin Madi Syukur matur sebaik panun sak rombongan saumpama isih ana rasa tresna kang sumlempet mapan sajeroning nala tak kadang aja kanggo kenyoliya ning kene anggonku nunggu saben dina
menawa isih nyimpen rasa kangen ndang kandha dimenati muraling sem ora ilok selawase mongko ndem mongko bisa gawe goreng pengangan rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ning jebul tuwa rasa tuwa dipercaya tresnamu ora prasaja bola kamu marang aku katon seje sajak sengit yen ketemu malah ngece do wong ayu aja kok unggel semene mongko tresno selawase kanggo kowe rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ning jebul tuwa rasa tuwa dipercaya tresnamu ora prasaja bola tamu marang aku katon seje sajak sengit yen ketemu malah ngece doa seku apa kok bunggel semene mongko tresno selawase kanggo kowe Kang Supri Cengkir Ulung Kang Jadi Pasar Sapi semoga yuk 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 yuk
Iya, Bapak Parmi. Yen tak pikir jane lumrah wae ewotene lah kok goreh ati ngendi to perangane sing dadi mati-matine jare padha anyar yen nyawang dheweke ramai itu aku dhewe longo dasar mikat ati raga suga ning angene besok kapan yen tolonggo sesandingan gonku ngendem wis suwe arep tak blakake Monggo, pinten niki? kentung Suk. wes cumengkleng swara deleng aku munggah kumandang awan-awan wanci ratri anggrebaki mau sepi dadi asri Oh